dipun dados nopo-nopo. Ing waktu janandika Bawadara sampun kersa jemangkah tumuju Madwara nglamar Manwati kangge anak kula. Padha karo janandika Bawadara wis gawe pepadhan penggalih Ratu Astina Prabu Duryudana. Panjenengan pamit adham asilan sebangun si kowe derek janandika apa Bawadara. Wasilati pariwudu satos panjenengan kundur mereka sira. Yen padha Dewi Manwati kangge anak kula. Sakit jauh ya, sakit jauh. Prabu Duryudana nggih. Padang cawangan raos Malakula. Kaya kepapak obor sewu ing wanci Panglong. Panglong menika panunggalane cedhek sanes-sanes. Menika kalong Panglong menika peten. Padang cawangan raos Malakula muga-muga Bapak Begadana menika kangge saged mondhok Dewi Manwati putranipun Dimas Arjuna kangge anak kula pun Semana Mandrakumara. Niki nggih ngesaken dawuh badhe kados menapa Kakang Rembanduna menika menengane ireng pahit. Ditamani sing kulite kuning mukire ngema. Bocah ning menika putra paduka Kanjeng Sinuwun badhe kados menapa kudu iso kasembadan. Nek menika mangke Semana Mandrakumara kelakon dadi manten kaliyan Manwati. Mboten dangu malih paduka Sinuwun Prabu Duryudana badhe kagungan wayah utawa putu. Kula duwe buyut. Amin. Kok amin niku. Donga jekandhe menika kula amin. Paman Suni. Lajeng Surakarta marmaja nganti bocah cilik. Badhe kados napa Bawadranipun jekar saka Gunung Astina menika dadi suwe sapa nyari sun. Ngebul-bulinjan jecawas sonten lamar putranipun Dimas Janaka kangge anak kula pun Semana. Kula suwun jenengan Paman Suni.
dina sanangke metu aja bubu baru kang padha gantung sibu taun marang ora ayo kawrujulan para prajurit negara Ngastina derekno tindake Bapa Durna mriki nggih ngestaken dawuh menawi prasada timbalan paduka Gusti kula ingkang sinuwun apa nyata ingkang paman nyuwun pamit madal pasilan mesuti pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun nggih kaya wis ora ana dawuh malih apa nyata jenengan ngantuk aku kapan boyo tekane Bapa Durna nggawa Manowati kangge anak kula pun semana mandra kumara supaya enggal bisa nyekseni kaya ngapa gelare layare manteni anak kula.
pinarak rumiyin kanca-kanca Waranggana Waranggana tambah singgih ngaturipun banan apa ya nggone awake dhewe sowan dalu menika alhamdulillah iki ngaturke tembang mari kangen tegese suwe ora kepethuk suwe ora pinanggih karo dulur-dulur mapan wonten wewengkon iki menika dusun Gendis Purwo Tengah Papar Kediri tembang mari kangen diaturke mumpung awake dhewe sowan ana ngarsane sedulur lanang utawa sedulur Sinara Wedi nggih menika Mbah Dongkol utawa Mbah Lurah Dongkol sapa nggih menika Pak Soliudin Ibu Kumaidah lho ya nggone dalu menika kapolnyata ngregengke swasana ndarbene wujude rasa syukur ingkang gedhe awit saka dawing pinanganten ingkang putra inggih menika Mas Bribtu Ahmad Arfi Siddiq SH oh ngono Bribtu Ahmad Arfi Siddiq SH oh ngono pikantuk pinjaripun Mbak Serda waduh iki aparat kabeh Elvira Revansa Eka Paksi oh ngono muga-muga Mbak Elvira kalian Mas Bribtu Ahmad nika anggenipun bebrayan dipun pangestoni dening para sedulur kabeh sing padha pareng rawuh sanak kadang pamong mitra tangga teparo tamu agung kabeh Pak Yai Bu Nyai padha ngestoni muga-muga anggenipun bebrayan kang putra saka pinjaripun Pak Soliudin saha Bu Kumaidah iki Mas Bribtu Ahmad kalian Mbak Elvira Revansa nika bisa dadi keluarga ingkang tentrem ayem atau tuntut nganti tekani kaken-kaken dalah ninen Allahumma alhamdulillah bisa dadi manten ing kena diarani wekasan dadi jodoh kebasan donya prateng delahan sakinah mawaddah lan barokah oh no salam hangat pring kemantelannya muga Bapak Presiden Bapak Presiden Akhirnya Elvira Anak mau minta panguwasanipun Gusti Allah lumantar tembang iki mau jadi salam hangat mring manten temanten anyar muga-muga tansah manggih bagya mulya selawase nggone bebrayan junduk wong saboten-botenipun wong tresna kuwi angger winandesan rasa tresna ingkang tulus suci lan kusing batin akaponnya insyaallah mesti bakal kuat godhong kuat coba dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah selawase ya amin ya rabbal alamin pantenan kok pinjaripun Mas Soliudin niku luar biasa
para nyata anggone kagungan kersa menika ora mung awake dhewe tok kang tinimbalan sowan. Iki bengi kingko kejaba cakra budaya Rudi Gareng ya ana anak wadon sing saka Kediri kene. Sapa? Wis pinarak ana kono ya kuwi genduk Niken Salindri. Oh ngono. Engko isih ana adhiku lanang tak pretil si es ya dirawuhke mrene. Oh ngono. Kanggo mangayu bagya dawuhing pinanganten Mas Bribtu Ahmad kaliyan Mbak Elvira menika supaya tansah manggih katentreman anggenipun bebrayan menika yo. Allahumma amin. Rasa syukur ya yung. Tenang, sore mau kanca-kanca dokol bersemifam. Ya kalau penjahit Pak Solihuddin diajak munggah bareng ndonga muga-muga penjahit Pak Solihuddin sak keluarga tansah manggih seger warasan murah sandang pangan rezeki manteni ya tentrem ayu selawase usahane pekerjaane ya diparingi lancar. Allahumma ya jenenge Dono Rasa. Gawe senenge warga masyarakat kiwa tengen kene nduk muga-muga berkah selalu. Tak nyuwun swantenipun Mbak Yu sendur nulodo laku apa yang ini? Kok kaya ora tau ngonek iki jenenge sinom nyimot iki ya iki sinom nyamat ya. Mbak sendur tatoke Mas Gepeng sing adados saka endi ya sampeyan tuku kerja ya Mas. Oh nggih, diaturke buat antok menang. Oh ngono. Yes. Wong agunging jalan gawe tembang matan luwih dhisik ya yo. Heeh ya karo lek-lekan ya ngalah berkah bebarengan. Wong kaya awake dhewe rek sambung silaturahmi seduluran kan Mas Solihuddin iki wis suwe kok lho. Ya. Malah kepala nyata jaman mantene iki Mas Bribtu iki Mas Bribtu Ahmad iki sunatane mbiyen awake dhewe sing mayan. Oh, pirangane taun kepungkur. Alhamdulillah saiki wis dadi manten. Aku terus bayang iki lah. Aku jebul mayan wis suwi banget. Iya. Nek jaman Mas Ahmad sing sing dikitan biyen. Ya sendur ya melu. Lho, melu sendur. Zaman sunat kan nyekseni ya Mbak Nenek. Maksudnya nyekseni hadir dalam rangka pagelaran wayang dalu menika. Bapak Pak Solihuddin, garwa lan para putra kabeh dipun paringono berkah seger waras murah sandang pangan rezeki. Terus no Mbak Nur, kaya apa Mbak Nur? Sing penak lho suarane Mbak Nur, aja ngangge-ngangge lho Mbak Nur. Iya kayak Pak Pardi rawuh. Aku dekne teri jagung, alhamdulillah. Sampean ora doyan jagung, aku ngerti. Utamane kula pesen jangkele mawon iki manut iki. Ya nggih apa? Nggih apa? Mboten damel tombo kangen lho kok. Jangkel kok nggih tombo kangen. Monggo Mbak. Dimakan titik. Kepati
lestari yo Mejuwana ingkang sregep makarya tenan kok anak lanange Mbak Sendir ki rawuh iki nggon pengaruh iki ketok cemprah kabeh. Iya. Sapa? Nanang. Ya. Terus ke Nanang ya ngetruk lan harus tata jarahe ketuwi diganti blakon. Anu bok aja ngono lah. Ya Mbak Ndur. Apa? Selamat banget selamat kalau di sini bisa. Nah, Serda Elvira. Siang Mbak Sendir suarane kok apik niku kok awet niku jamune apa to Mbak niku? Kok kadal iki piye to ya aja to paling ora ya. Ya aku lah kodhok entah lah. Terus ke tembang matmatan kula aturaken dhateng para tamagung para pinisepuh sing isih kareng karo tembang matmatan kaya iki. Tuladhane kaya penjaring Menulya niku Bapak Lurah Maning Paten. Uga penjaring Pak Carik matur sembah nuwun. Uga para kanca-kanca biyada kabeh tidak lupa yen keluarga besar yen Dongkol Bersemifan. Oh ngono. Muga mangke katentreman karahayan lancar gangsal usahane tur boten kesupen buat pinanganten kekalih dadi keluarga ingkang Bagya Mulya selawase dadi jodoh donya prateng ndelahan. Oh ngono. Coba kaya ngapa none neno none ya. Silvan Nur sapa iki? Nur Maulita. Oh, tak kira Nur Azizah. Nur Maulita. Ya ponakane Mas Prik. Tapi nembang sing apik buat warga masyarakat mapan wonten ing wewengkon nggih menika Dusun Gendhis Purwo Tengah. Ini Purwo Tengah. Gus, bener Gus.
Ya Purwo Tengah. Wengkon Papar Kediri. Mereka diaturi buat para tamanku si padha pangrapu. Mat-matan kok dalu sinawon. Langgam maksudnya napa lho? Buat mempelai berdua. Buat mempelai kedua. Kedua. Pelok napa slindro napa? Pelak ya Om. Pelok. Barang napa pengasih napa? Pengasih. Pengasih. Matiri ngonce bareng Om. Kayaknya apa kok ya ora oleh. Oleh to Mas aku. Lah kae wis mrene iki lho. Oke, diaturke buat temanten kekalih. Muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Nah, kaya sampean iki ndongake manten ki wajib. Nggih. Soale suatu saat sampean nggih bakal dadi manten. Ya didongake genti lah. Ngono. Doane anak kecil itu mesti dijabah. Amin. Anak kecil. Sing kecil siapa? Saya Om. Lha sakmono kecil lah sing kecol sepira ya. Rumah aku kok ya. Lah kae. Langsung tebangi mon nggih. Nggih. Oke. Neneno. Lah kae wis mrene pirang-pirang sing senggak. Wow, 10 sunduk. Panjen Pak Soliudin nika blobo. Wah, sinden-sinden pengrawit gekne sate. Enek sate kambing, enek sate sapi, enek sate apa namanya, Nduk? Sate ayam. Sate saka Inggris. Sate ayam. Chicken. Ayam. Nggih. Ayo wah terus niyang ngiwonengen sisih wedhus sisih sapi wah senggul gule Bu Kris mau mundut gule arep nyakot gule ning kene sing nggo sate ngono pendok lho kowe jan matane kok kancane diwengken mboten kula mumpung enek ngene terus nene iki pasanganku
bedak-bedake lho. Ya. Kapore nyata mula nggone ngakuan kersa kaya dalu meka tamune Mbah Numili malah ora mung bengi iki wayangan wau dalu ya ana tausiah utawa pengajian. Ya. Info sing tak krungu Gus Muafik ngerti. Alhamdulillah. Ya donga ya ngalap berkah. Muga-muga kanthi sarana dalu meka wumen menika kapal nyata manggiya katentreman karahayan pinanganten kekali dadi keluarga ingkang bagya mulya selawase. Upamana balak bendulan denda trimala ilang dina iki badara dina iki uga.
Ya. Pembahasan kaya asam di gunung, garam di laut paribasane. Arep kaya ngopo nek wis ginaris jodoh mesti bakal ketemu. Kaya penjenengan Mas Brito, Ahmad, Mbak Elvira. Menika Mbak Elvira menika saking Jombang, Nduk. Oh ngono. Kediri Jombang nyatane bisa ketemu dadi jodoh. Menika tasih sederekipun Pak Lurah Medjaya Losari, Pak Kaji Supaat. Oh ngono. Iki telepon aku. Ya. Pak Kaji sing sok layangan kae. Oh, alhamdulillah. Kula matur sembah nuwun Mas Soliudin, muga-muga pinerkahan dening Gusti Allah niat panjenenganipun ndawaken ingkang putra kapanyata di pengestoni para sedulur kabeh sing padha pareng rawuh ingkang putra dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Tapi liak-liak watone ketangga. Sang Dewi Katon lan Ati ya ini cuma ini kembangin lagi aku suwira ngrungokke Lestari bareng tak done lho ngono munggah lho. Awake dhewe kok sliringan terus Nduk. Lah iya. Pancen dia iki sliringane ora karo awake dhewe sliringane karo Agus ora. Agus ya. Alhamdulillah, matur nuwun nonton banget Lestari iki suwe banget radioneke. Mriki Pradia Purba iki presiden saka wewengkon Batu. Oh ngono. Dadi dalu menika mangke mboten ijen ana taplek CCS ana gendhok ikan salindring digunake waktu sing prayuga ning sadurunge kuwi mriki tak aturake Pak Pardi tak aturke Kang Gepeng pitung sasi lawase nggonku ngenteni iki kan mung sliramu wae Oh
kangen kabeh sak omongan rindu kangen karo bojone dhewe dhewe ora kene kangen karo bojone kancane ora oleh. Nah, mergane iki ndadekke kangen sing kira-kira terus hubung. Oh ngono. Alhamdulillah Mbak Kantonia sampun ceramah babakan kangen. Iya. Nembang kangen ki apa to? Kangen ki wis pokoke nek ora petuk pengen petuk. Mun bareng petuk ki aduh lha iya. Ora petuk pengen petuk neh. Iya. Wong kangen ki werna-werna saka sayange nduk. Ya. Alhamdulillah. Matur nuwun. Juga menika wonten mriki pundutan saking njenengan ingkang mulya Pak Solihuddin. Nggo tembange kelangenanipun njenengan menika Sri Uning kalian Slendang Sutra Kuning. Oh, kok dionekke. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebentar Pak Rudi. Request lagu iki menawa Singgasana Cinta. Lho. Lagu iki kok ya enek sing request lagi. Aku tahu, kau pun tahu, tumben. Ya. Kalian Mustika Dewi. Loh. Kalian Rindu Bersemi. Loh. Itu enek sing request lagu iki. Tapi sekarang kita usahakan lagi. Iki modele kaya jawabane lagu ta. Singgasana Cinta, Mustika Dewi, Rindu Bersemi kan. Alah, kita usahakan lagi aja.
Datang di iya. Nasibnya kaya mau lho apa? Yo dewa-dewa lagu apa kamu? Iya. Aku ngrungokke musik Caca itu dewa-dewa kabeh do katut dewane dhewe-dhewe. Semoga Pak Rudi sehat selalu. Amin. Lancar rezekinya, laris tanggapannya. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking Miko. Oh, Miko saking ini dia Gempolan. Jadi menika swasana ngangsep saya dalu rakrasa wis jam 4 esuk. Rumangsaku. Iki ing Aminulya tak percaya sampun siaga gawekno gligis, Mas. Apa? Gligis kok gligis? Gigis iki untune entek kan. Ya, gligis. Kene bagus ana tak percaya es. Datuk